Alhamdulillah saya bagus semuanya ini di RT 31 ya, di Desa Bogoran. Kompak banget ya. Kompak selalu saya bagus sama warga-warganya. Dan ini Pak RT-nya juga menyapu ya, sahabatku. Nah, inilah, ini perlu dicontoh para warga-warga yang lain yang belum bersih-bersih, monggo dan dibersih ya. Ya, kekompakan adalah kebersihan bersama yang ini ki. Jadi kompak ya bersih. Yo, wis kok. Ora kompak ngono kok mung kompak. Nah, yo iki engko lek sing delok ngono, oh alah iki sing urung enak iki aku berarti orang kompak ngono. Ngene iki. Apa? Ana zofatul minal iman. Ana dhafatu minal asoi oleh jajan. Ora ngono. Sebagian. Ora ngono. Aku kontene mesti wis terkenal. Pindah lek RT ne sing. Woi. RT karo Pak RT datang ngono. Iya Bu RT karo Pak RT datang ning kono. Bu RT ne emang duwe wae kok. Kae kok. Kae iki.